buatane sapa ngene iki? Sabun wengi kekai mau. Cili masih ngene iki ya mesti nesu. Iya, sing buri. Ombu. Ombu. Mas Heri iki lho. Bolong Mas. Heeh. Bolong. Heeh. Pengen Mas. Tak bukano. Pengen Mas. Pengen. Sing gitar pengen. Kan dhewe Mas. Apa meneh sing nyuling? Ayo, ya ba. Iyo wis cah ayu. Apa cukup sing ayu dhewe. Dhewe dhewe dhewe. Agen dan meneh. Apa sing kok kepengen iki? Agen dan tak turuti. Sing tak pingin iki. Iya iya iya. Sing kaya apa? Dek jelas ya. Aku pingin pentol. Iya iya iya. Pentol. Aku pingin pentol. Pentol. Double ya. Aku pingin pentol. Iya. Pentol. Sing wedi endoki. Oh ngono. Iya. Nemekmu cilik aku mau. Pentol dok. Wedi endoki Mas. Aku njalo pentol. Sing double endoki. Apa pingin tam pentol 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 pentol. Kalau si gede nih si gubedi kok nih si nyuleng. Kang Neno masuk. Insya Allah semuanya yang masa si bersama Trey Yosef. Yo wes sa ayu. Bojoku sing ayu dewe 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 gedang meneh andro apa sing kok kepengeni gedang tak turuti sing tak pingini iya. Sing gampang-gampang janjiku tuh keturutan wah nek iki gone sing ngenteni mesti aku pengen pentol iya iya sing double endok double ya aku pengen pentol iya. Sing wedi endoke aku sing ireng rambuté. Oh sing ireng. Aku njalo pentol nduk. Sing double endoké Mas. Apa njalo pentol? Sing gedhi endoké Mas. Apa njalo pentol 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 endok. Sing ireng rambuté. Ireng. Ngidam pentol sudah kita penuhi.